Ini barongan. Itu loh. Iya, Pak. Oh, itu barongan apa? Ini sedetak sing karo burine karo ana pentale buri lho. Yo sarung. Pira nak? Pira rekan? Iki. Iki pira, Mbak? Ana sing kaya ngono kuwi. Rp125.000 ke 30-an. Kok larang ini, Pak? Apa? Kok mau ini? Ada lampu. Oh, ada lampu. Pira nak sing iku? Iki 35. 35 iki 30. Itu tak ini, iki tak iku, iku tak iki. Kan jadi apa akan dah isong.